Ning tawang ana lintang jagat dewa Bathara mantenipun gumun seram jembleng serenteng ora cahayu agungan tani biasane manuk kacer ya manuk bubut muni. Iya tamu bubut ya bubut to Mas. Oh, marang megong ing akasa gonge perunggu lho. sontakoke pawaratan regi janji-janji ku eling wah ya keber-kebering lirik pawon lho ya sumedhot rasaning dias ingsun waduh oh lo makang nimas ingsun prasopo sinak senan bumi langit tangi sing tias mburi kono ya sing ngenteni padang rembulan ra ketamung sithik langgame tutup batuke nah langgame iki sing penak apa Mas Arjo oh nek penak jane lungguh karo udut ngombe wedang kuwi penak kopine urung ta langgam kok sing kepenak apa kabeh kepenak mung karili ngrasake ngono kuwi ra nggih ngoten nggih Pak rasake kepenak penak rasake susah ya yen ning tawang ana lintang aku nganteni kamu marang megong ing akasa iman sontakoke pawaratamu ayo jajan kueling malayu sumedhot rasane ati dinarung laraning ratri nimas Hundel bacel ke gembelekan lairing rasa tresno asih lairing rasa bos leren yoga senggak
Bocahe Joko Lodang. Kompak. Loh tenan, lho kok kompak piye to? Lah campur sari Joko Lodang iki Ngene kok. sing kompak. Lho kok kompak? Lho kompak nyatani yo. Yo. Wah tak kira nek kompak kum-kuman. Rasane iki ya. Kaya ngono, Gal. Iki graya-graya ora pati apal kok langgan. Ora apa-apa, aku nek pengin mulih yo kreya-kreya Ya ngono. Heeh. Piye nek yen ning tawang ana lintang wong manis rungono nangis ngati ayo wong suarane ngati ngenteni bola Yuk. Nyamleng ya, Tir. Tenan wakake. sesarengan Joko Lodang. makarya sesarengan audio sound system Kalayuk. kunjuk dhumateng sagung para tamu para pepunden ingkang sampun kepareng rawuh sugeng rawuh sugeng kakanti mardi mardikane kayun yen ning tawang ana lintang janji-janji aku eling rungono tangi cenake pinarung suara atri kairing rasa tresno asih tenang alhamdulillah Tir alhamdulillah duwe cacah wis teko ya lagi ginuk-ginuk tenan pokoke kandhane mripat bunder yo kene iki sing diarani rek mama rambutnya diping saiki ayo wah jan ora kemama ngembang bakong iki lek ngene iki ngono kuwi tenan wah alese Tir wah nanggal alaise nanggal piro nanggal 15 oh tak kira nek nawon kemet idepe ja beda karo sing wong nggonku nang omah nek nganggo lipstik ngene modele teko kene kaya wong guwing teko cewek nek iki kok ayu cantik apa bareng nggon bojoku iki bareng nek lipstik iki tekan kene kaya klono kandhane lah kaya klono ndahne ora kudu ganong ngono Jojo wewek payudara nyengkir gading jan kan sinasapan kemben kadya hamungup-mungup sing mulat kaya kudu kokop apa yakir ya kokop diare terus ke ora oh iya mesti to ayo yen ning tawang ana lintang ayo rungono nangis sing ati pinarung suarane ratri Enjoy sawetawis matur sembah nuwun.